Ping pindo ya. Budale kesusu ora kelingan mong kime karineh. Dadi ora iso. Ayo terus. Delok enggak? Piye iki? Terang nih. Heeh. Wong edan ya ngene iki guys lho. Itu wong edan. Kae mong kami kan kon nggawa ora digawa. Ngombe guys. Dadi saiki ya ombenane wis nyen ae sik lur video iki ya. Dadi sesuk lek. Sari rapet. Menene dur kopi. Sari rapet. Dadi sesuk lek. Beras kencur. Apaan wis siap mana ya? Tak golekno spot sing Siti Mewah ya. Rapet ya. Oke gitu loh. Cari rapet tuh. Nyonyang mau tak gawa. Segera kok rapet. Sampai reso. Sampai reso nguyor kerapetan. Wis lur ya. Dongan oleh poin akeh. Wis. Gak le wis sore. Iki lagi teko lokasi iki. Masih bersama kumpulan wong gedeng. Ora gedeng ora mungkin brusukan teko alas ngene iki. Ya. Goodbye. Goodbye. Assalamualaikum. Salam. Kita ruwane yo. Nek kenek tak jukuk karo gendong sing nembak. Kae. Posisi teko ae ora kok. Delok lur. Kenek, guys. Kae sekitar 125an, guys. Masa 125. Tak refeder iki sak kilo e. Oke, okay, guys. Manuk ini dukur, guys. Oh, mi perto. Kena udah situ surung. Dah situ surung. Gas. Dah situ surung, guys. Cicer, guys. Gitu. Enggak ada bento, mangane. Dapat ora bento orang ngarar ngene. Wah, nek konek tinggalane. Iki lho. Wet. Ada. Deh, nanti iku. Rono. Oke, hati-hati. Ada. Iki wong edan iki. Iki gelek gono didang wong edan. Kene ae lapo kok terus loro-soro. Engko elekan iki. Awak bedil kok soro-soro nyapo. Kene ae, guys. Lokasine jos lho. Cuman kok wis dalu awak dhewe angin kenceng ya. Enggak tenan iki malah iki. Besok mau kami digarap ya, sing tiring proses-proses ya. Isler ya, mana sih? Tak lanjut golek lokasi sing kena gege nyanggong. Nek iki kan iso tapi kurang sip.